L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Handelingsorgan Pemerintah Suriname lan kumpulan-kumpulan karyawan wis setuju kanggo pemerintah bener ake besoldehings anpassing. Songko saran macem-macem sing pemerintah maringi wis disetujoni kanggo sasi Desember SED sewu kanggo koopkrah versterking lan SED wolong atus kanggo tulaga bantuan para karyawan pemerintah. Songko besoldehing anyar iki, pemerintah ngundakake 17% kira-kira 20% kanggo karyawan pemerintah kabeh. Udan terus kali-kali wis kaluberan songko udan terus dadekake kebanjiran ono ing Pineland. Menteri Gracia Emmanuel songko Kementerian Regionale Ontwikkeling en Sport wis diparingi laporan songko Nasional Koordinasi Sentrum voor Rampenbeheersing kanggo daerah Pamaka, Matawai, lan Tapanahoni, iku sing podo kebanjiran. Kanggo iku wis podo nduweni inventarisasi kanggo kabutuhan kaya dene paket-paket bantuan kanggo daerah-daerah ing kono. Pemimpin Kementerian Onderwijs, Wetenskap en Kultuur wis mutus ake ono ing dina Slasa tanggal 9 Maret kanggo guru-guru sekolahan sing ono bawah Sipaliwini ditimbali supaya bali ono ing kutha Paramaribo amarga bawah kono kebanjiran. Keamanane guru-guru sekolahan iku wigati banget lan nyalangi kekurangan pangan uga banyu omben sing bakal ora aman amarga saka kebanjiran. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi dins Suriname.